Iki ya didadani sik. Iki mung amblek ae. Baru udan lho ya. Aja teman-teman, aja kon dhuwur, aja kon dhuwur. Ngisor. Di itu kita ke ngisor. Idane deres ate ambro. Ngono arek kono. Kak wis sing ngisor wae atos tak takon. Pokon atos ngono. Wis atos. Ta. Dadi duduk jatahmu ta? Duduk jatahmu. Ya, panto teko ya, pakare ya, langsung ambrol ya. Iki yo omongane iki maksude mandi ngono lho. Omong yo sikile gagel ngitek. Ana ambrole kuwi jare gagel mung. Ora apa-apa. Ora apa-apa pancen gone ndek kene kok. Kok bulan iki ambrol biasa.